Iya, Pak, kowe kok peteng ngene, suwintru ngene iki ya. Wis terang ngene iki to. Pringe Pakku. Bahaya iki. Om dumite to ora iki aku. Ora santai. Mulai aku ngetok kesurupan iki. Hah? Ngetok kesurupan. Lho, carane. Lanjut. Sadurunge Kowe ngetok. iso kowe? Bisa. Piye? Hah? Ngene. Ngene. Maca bismillah. Aja bismillah. Ayo rono lekno. Piye ngetok to ndi? Pringe harus ngapik to orang. Ya Rasulullah, Allah. Tiket swarga. Warga. Regane larang, matamu murah. Murah to. Lah ki opo? Ya. Piye wong kuwi? Ora apa-apa. Cakek wong iki wis badheki. Yo digo sesek wingo. Ora. Delose. Ki wong. Sik. Mbah, pamit, Mbah. Spek pring, Mbah. Bismillahirrahmanirrahim. Wis ae. Di bedonam. Beto. Woi. Enak, Bro. Sing sadi. Wes ngawur. Matane ngawur iki ya. Ya kuwi tok. Oh iya. Graji. Ndi graji nang? Jeng. Matamu suwe lho. Kowe iki kok brungkusan sarung Kowe greng e. Keren caca. Sampai kademen iki wong. Diputus cinta. Cintane matamu cinta kok. Mangan cinta bener. Tamu. Cat mau kok kon ngoceh manomre te wangel. Cintaku ora dianggep blong. Ngene lho, tak omongi. Piye. Orang yang sayang itu berkorban bukan untuk mengemis cinta. Ngono. Tapi menunjukkan begitu berharga kamu dia. Lah yo saiki wis ngene ae, pas we kat mau badheki cinta ra dihargai. Ge bumbung do elem brebeki wong ngarit-ngarit ya lah ayo. Wis ayo. Ayo. Brebeki ya. Apa bubunge ndi? Cocok ya ayo. Grajine tak grajine. Ngono. Wow, pedot. Nih bapak no wi, bo. Tak siji, Cuk. Sisi. Karet parton. Ya, jadi Wes dadi punya nih. Belum wis. Ayo dijajan. Nodi. Ngono. Ya wedi senani wong ya aku. Ayo. Tapi aku wedi senani wong. Aduh, belum. Wedi senani wong. Ya yo, ora apa-apa wis to, mbek aku santai wis. Kono bam. Enak. Belum kene brebeki wong iseng iki. Tepat mandang iki. Kepengeran Solo. Tatakane nodi, belum? Golek. Oh, kuwi ana wi tepak wi. Pas matang Ayo. ngker. Tepak iki. Ngker kayak ada sapa iki? Ayo kering. Oh, se. Tempake. Piye kring? Ya wis. Wis matang. Banyune ndi? Karbite bereng. Tok kabeh barange. Sik dites sik. Pecah blong. Iki wae. Kurang ki blong. Kamu ngono lho. Kurang. Wes. Karbite ndi? Bet. Di mata nih. Iki lho kayak lurus tok. Oh, kayak sitok loro kok. Enggak, omahe wong-wong blong. Kabeh. Sitok Loro blong. ae. Jajal Indonesia. Cara Biyen kan ngono. Matane banter ngecas. Cek sok. Iya. Pun. Tutupi. Kayak nyumet iki. Yang tergung ya sih. Iki dirungono sik ngene iki. Sik. Aja sumet kok blong. Aku Kopane ana di dunia ana kalane yo ngene iki. Kon bertekan, Bang. suarane kok Hei, ngono. kowe jene bumbung iki sing burung ana apane nggih bumbung burung ana apane? Burung ana. Suarane. Kenapa mbok tutupi kupingmu? Wes ayo. Ji. Wis sing ndredeg apamu? Wes ndang ayo blong disumet. Sik to. Temes. Bancet to ora iki blong. Wis sumet ra gelem muni. Celup nang celup. Sik.
Tambahin aku. Sik. Tambahin aku. Sik. Ngono sih lo. Mau aja tuh. Ayo, di, kok lu. Ku telek. Kurang apane wi? Kurang apa nih? Orang muni, Pak. Gan tegak orang. Ayo nang blong. Mana? Yo saya klub nih. Rasa blayu ta we. Ojo blayut. Wah, kowe yo mlayu ngono Lah, kok iki apa? Wis aku. Ojo tutupi. Lho. Saya wong desa bro ngarit sopan main. Kalau wong lah sangu sang sewu. Nolong rasane ati gawe kangen ati. Ku tansah kelingan. Ora lagune tadinya. Pokok yo kesamangan menuju mangan neh. Pegel kon ngangon ngarit. Susah iki. Gak karo karuan. Satu nelong rasane ati. Ati sing bisun. Nyopo lagu-lagu anyar ora godak nyanyi wes rasane ati sing bisun enak untuk kuat semutemu dasan Ngene iki muni apa ora ini? Yo muni iki tetepan. Stojal sik. Tutupi delik kok. Ro, tuh. Powi hubungan waduh apa hubungan ana wong arek kok sentik gumbung ndi bocah anak sapa to wi hei kapan ana sapa ngajak kambing desan bukan garit pisan bangin aku tak krama ora urus terus wis apa kowe terus tak krama karo tuwek apa iki kowe terus ora ana apa kok Ini blong, sandaku keri, bumbunge kok kono. Wis piye iki terusan? Kene ra ngenteni wonge. Ade cowok cengele. Masih sik to ora. Tak incenge sik blong. Ora ono blong, ayo balik blong. Kira-kira wae. Yo ayo balik wis. Piye balik? Sik telepon. halo assalamualaikum Kayak wong penting ya. piye pak oh sakniki nggih oh nggih saged nggih waalaikumsalam Piye? aku di telepon bosku kon balik iki Tekan apa? Lah wedhusmu kok mana? jare pesen akeh iki jare Senang akeh. Iya. Ya wis gawe. ya wis aku tak balik sih ya wis Iya kondom tapi pabrik kondom. yo pabrik kondom tak balik sih ngono Hati-hati ya. Lah ono truk terak wae. Iya, iya. Ben modern. Salam sia-sia lur. oke Sia-sia lur. yes Ya wis. Yo. Ayo balik. Hati-hati. Wong telu ki. Yo, Tatak tenan tatak. wis sik tak inceng sik. Tenang nih. Mana wancuk. Sikile tak gawe. Ah, sama anak setel nih iki. Bicar ngono cik motor bro. Ayo wes. Man. Ya. Saiki. Oh, ora dimulai telok bose piye nih? Sumet neh to ora? To. Tatak. Dadi wong kok lemah men. Yo wis ayo sumet neh lekno. Dadi wong aja lemah-lemah lho. Iya.
Isek. Saitik. Sutek Tenan nih. Sutek blog. Gerek setengah ya. Ora apa-apa. Ah, ini bener ya. Saya. Saya dah. Itu saya itu. Kenal nih. Ora apa-apa. Ji. Ro. Piye ta blog? Tenanan iki. Tenanan to. Wedi cak aku. Ora usah wedi jere piye. Ini karo Gusti Allah. Wedi mek Gusti Allah. Kok wedi kok pengen Ya iki. bapakmu ora wedi. Ora baca iki. Jo. Ada Pak. Ayo. Oh, lu. Wes iki. Rapi kok. Allah. Meneh perang. Wes copok karo wong arek iki. Yo ya, peno dhewe. Baleni neh. Tenan to. Baleni neh. Moga aku le. Ora aku to. Ora. Baleni neh. Ora aku le. Awakmu iku kan dari wong tuwek ora di. Iki jenenge krungu. Ya perlu kamu baleni maneh. Mau jajal tok mau kebalen. Waduh ae jajal rek. Baleni waduh ae. Ora to le. Jajal. Jajal. Wong baleni kan bolak-balik ngono. Ora Kowe bento. Ngono ngomongi wong. Glak gluk. Poso-poso. Hubungan awan ngaji terus. Terus bengi. Bar subuh. Awan iki ngabuburit ki aku le. Lawan ngabuburit. Ora tau nom-nomanmu ora tau ngabuburit piye jenenge? Ora tahu. Berarti kowe ora tau nom to le we. Makane dasanmu Nama pas aku omah. blok. Kok makan piye? Oh, kok Pedusmu lho. ya. Sepurane ya le. Urane wae. Saiki wis mulai. Mulai. Nggih le, sepurane le. Yo, Sepurane lho. baleni maneh. Nggih le. Mulai. Iso le bubungan. Sesuk olehne ta ya. Iso. Ngaret pro iso wae. Ngarit. Ora ngaret to corona. Yo. Sepurane. Sepurane le. Mulai. Bubuke lagu ya. Yo nang gowo. Koreke lali. Ora elah. Wes. Malah kru yang tugas.